Ya ini. Loh, kawanten hihi. Senggake beta dhewe. Nggih, ya Allah, jan renorno. Janak. Wong demite barang kok ya melu. Ora. Kudu lho Mas kuwi. Gayeng tenan ku ya ngene kok ya. Kledang kae teko Wilujeng lelenggahan sagunging para tamu kakung mutri sinambi anglaras lulipur kreganipun bayu musik campur sari saking Balong Ponorogo sinenggoyong MJ Audio Kusuma Media Tama Multimedia Video Shooting yo Gendo Ayu Vela Rosiana iya
mboten? Ora patek. Kono mboten lho, bagi-bagi lho Pak, waut penten mriku sawale. Heeh. Cilik. Jenengan ke kok semene gedine lho. Jare cilik. Vela. Hah? Jare bapak-bapak di Samangga Kidul ada kaya piala mingan. Kok awas saya wis aku gedhi. Iya nek gedhi ki insyaallah ya luar biasa lho niki, Pak. Ya. Iso apa ora kene? Napa? Napa? Buh, lah iki lah. Oh, Lah, ngono. piye Mas? Anane cilik mergo Ketutupan. Lah iki nun lamun to. Lamun to jajal, Pak. Lamun to ora ketutupan, Pak. Alah. Napa ageng? Ora ning tutupe lampu digeceki, Pak. Yo. Ayo nok. Ya. Kledang. Iya. Gawe totong MC Audio. Bayu Audio. Ternyata di sana kok ada mamahku. Wah, Mbak Wilis mengke lo nyanyi lo ya. Ada Dek Dea ya Allah ayune jan kok geger. Nanti iki Mas. Aja lali pawelengku. Iya. Terima kasih Mas Topeng. Alhamdulillah Mbak Bella matur kenging panuwun. Kridanipun bayi musik campur sari yang luar biasa.